nasoih niku adalah nasihat-nasihat al ibad yaiku para kawula. Awake dhewe niki kan kawula kudu perlu nasihat-nasihat. Makanya sampean niku kudu duweni sahabat sejati. Yo, artinya sahabat sejati niku yo sing iso ngkei nasihat-nasihate awake dhewe ketika lali, ketika salah niku kudu dielehno. Fi bayanil alfadin ing dalem nerakake pira-pira lafaz munabihati kang ngilingake alal istidadi ing atase cawis-cawis liyaumil ma'adi krana dina pembalasan utawa dina bali akhir. Wa as'alullah al-karim an yanfa'a bi muslimina wa ayyaj'alahu dakhiratan ila yaumiddin amin. Wis langsung kemawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki mukadimah diwaos mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahman zat kang welas Ar-Rahim kang zat kang welas asih. Wa tusanulan den sunatake inda betidai wa tusanulan den sunatake apa bismillah inda betidai ing dalem kawitane kulo umurin utawa saben-saben pira-pira perkara ghairi muhaqqaratin kang ora den ina. Dadi awake dhewe maca bismillah niku hukume disunahno. Sunah mendahulukan membaca bismillah di setiap pekerjaan apapun sing ora ngina. Ora ngina contone sampean ape rokokan bismillah ya ora kena, ora usah. Artine kan yo rokok iya biasa ngoten niku aja dianggap apik ya aja dianggap elek ya berarti ra usah bismillah. Nah, termasuk apa ngombe toa ngono kuwi maca ayo bareng-bareng bismillah dhisik ya bareng-bareng doaan maca bismillah bareng-bareng kuwi gak kena kleru ya. Aja ngono kuwi. Persipatan sing ngono kuwi aja ya. Fa in tarokaha mongko lamun ninggal sapa wong ing bismillah fi awaliha ing dalem kawitane ata mongko teko biha kelawan bismillah fil asnaiha ing dalem tengahe umur bi qauli bismillah fi awalihi wa akhirih. Nek awake dhewe lali ya bismillah fi awalihi wa akhirih. Pun mukadimah dik wau pun kula waca ya langsung kemawon mlebet hadis mawon nggih. Diwaca disingkat niki. Alhamdulillahi fi hainin wa awqatin wassalatu ala rasulihi asrafi khalqi wal bariyat. Pun halaman itu langsung nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadi langsung riku pun nggih panggih nggih ya ibadi he kawula ingsun inni setuhune ingsun haram tu iku ngaromake ingsun az-zulma ing nganiaya ala nafsi ing ngatasé zat ingsun wa ja'altuhu lan dadekake ingsun ing zalim bainakum ing antarane sira kabeh muharraman ing diharamake fala tadlumu mongko aja salingane ngoyo sira kabeh. Wis nomor 1 dawuh ya Gusti Allah lewat jenenge hadis qudsi. Hadis qudsi niku hadis sing teka Gusti Allah langsung. Nek lewat malaikat Jibril niku jenenge wahyu. Lantarane malaikat Jibril kok Gusti Allah terus malaikat Jibril lah niku jenenge Al-Qur'an, wahyu dan lain sebagainya. Tapi nek hadis niku teko Gusti Allah langsung teng Kanjeng Nabi niku jenenge hadis qudsi. Ya. Dawuh Gusti Allah, "He kawulaku, aku iki ngaromno zalim utawa ngani ngoyo ala nafsi ing atase zat ingsun." Ngene nggih, gampang-gampangane nayo-nayoane ngene. Kula panjenengan sedaya niki sering kali dolim niku apa to? Dolim apa?
Dolim niku tidak menempatkan pada posisi ini. Contohnya, dolim niku enten kalih. Dolim lin nafsi au li ghairi. Dolim terhadap awake dhewe ya terhadap wong liya. Nah, iki lho. Nyuwun sewu. Sampeyan dolim teng awake dhewe niki contone apa? Ora gelem nglakoni salat niku dolim teng awake dhewe. Sampeyan bayangno cak sikil iki sing nyagaki sak awak. Dhek ora tau sambat nek linu. Sirah iki mumet mikira sak awak, mikira weteng, mikira sekabehane gitu. Tapi awake dhewe iki sering kadang gawe zalim li nafsi. Zalim terhadap dirinya sendiri. Contone kaya mang wis ngerti salat niku hukume wajib. Ya toh, wis ngerti salat niku awake dhewe kudu nglakoni. Aku mbok tunda-tunda engko dhisik. Salat sik iso kok engko awan. Nah, engko dhisik mbok tunda-tunda niku jenenge zalim lin nafsi. Makanya Gusti Allah niku ngaramno zalim kepada dirine Gusti Allah, zate Gusti Allah, ya, gak zalim ku gak oleh. Termasuk zalim awake dhewe maksiat. Maksiut dan maksiat. Ngerti nek misale contone barang haram niku hukume dipangan ra kenek. Ya kok? Apa barang haram iki contone apa? Akeh lah ya. Misale mangan apa ae sing khinzir wal pokoknya mangan sebangsa-bangsa ngoten niku kan gak oleh. Dhek ya wis ngerti nek kuwi haram, nek kuwi membawa darurat sing bahaya. Nah, tapi dhek tetep nglakoni. Apa maneh? Nglakonine dengan cara membanggakan diri. Wis dolimno awake dhewe, dolim teng Gusti Allah, ya, dolim mbek keluargane dan lain sebagainya. Double ya. Lho, kuwi jenenge dolim li nafsi kaya ngoten niku mah. Ya, wis ngerti barang gak tepak, wis ngerti iki cara ngono gak kena dienggo. Dolim. Ya, dolim ngoten niku. Ya, makane awake dhewe Gusti Allah pun ngaramno zalim alan nafsi wa ja'altu bainakum muharraman. Ya. Tur aja sampai dolimi terhadap orang lain, dolimi karo wong liya akeh contone. Ya. Ya. Dolim li ghairi, dolim terhadap orang lain. Contohnya apa? Utang ora balik, kuwi ya dolim li ghairi kuwi juga niku. Terus apa neh contohnya? Jatah si umam. Ora dolim kuwi, ora apa-apa kuwi. Ora kok jatah si umame, jatah si setane sing nang jerone, maksudnya ki ngono. Ya, zalim li ghairi. Pun nggih, mangkake ayo awake dhewe niku kudu iso nempatkan awake dhewe. Contone misale awake dhewe kok posisine dadi santri. Misale kok dadi santri ya ketoke perkara sing apa berbau-bau gak santri ya dihindari. Artinya ngenten lho nggih. Awak dhewe niki berbaur dengan siapapun boleh. Sampean kekancan mbek wong model biae oleh. Kekancan karo wong sing senengane adu pitik ya ora apa-apa. Kekancan karo wong sing senengane omben-omben ya ora apa-apa. Kekancan karo wong alim ya iso. Kekancan mbek Habib ya iso. Artinya semua golongan kita kudu iso nguasai. Nek pas wayahe awake dhewe gumbulan karo wong sing contone berbuat maksiat, yuk awake dhewe aja sampai melok maksiat. Artinya konconan kuwi ora apa-apa, sing gak oleh maksiate, ya toh. Paham nggih? Aja kok lha ngene iki nek gak ngene iki ya engko perkembangan agama Islam ora iso. Aku kudu ngrangkul, iya bener, kudu ngrangkul tapi ora oleh kudu melok. Ngono lho maksude nggih. Niku zalim niku nek sampai awake dhewe kok katut, artinya katut dalam hal kemaksiatane niku gak kena.
Lah nek kekancan ya bebas ora apa-apa wong padha makhluke. Artine tingkah lakune sing kudu kita jaga tenanan, gitu. Makanya nek kadung ngaji ngeten iki ya kira-kira kok sing gak tepak apa ya ayo didoi. Niku termasuk zalimi awake dhewe. Ten lho nggih. Dadi awake dhewe kedah mulai saiki lah latihan aja zalimi awake dhewe. Zalimi awake dhewe iki ya ngoten niku mang. Makanya unen-unene wong Jawa ngoten ya. Iso masi ora iso njupuk ora iso mangan ora iso ngrasakno, iso ngrasakno ora iso marek, iso warek ora iso ngetokno. Artine napa? Gautane awake dhewe iki iso sing iso masi napa? Mripat. Roh pakanan enak, sing njupuk sapa? Tangan. Tangan kok iso njupuk tok tapi ora iso mangan. Sing mangan sapa? Lambe. Lambe yang kur mangan tok ora iso ngrasakno, sing ngrasakno sapa? Ilat. Ilat ki yo ngono. Ilat sing wareg ndi? Wetenge. Tapi pun nek wis wareg sing iso ngetokno sapa? Tilis. Lho, ngono lho nggih. Iya ta. Sing iso ngetokno kuwi, makake wong Jawa ki unen-unene kados ngoten niku. Ya. Makanya mbek awake dhewe iki kudu ditata tenan. Awake dhewe iki kudu dihargai tenan. Ya. Aja sampai barang-barang sing ino tempel nang awake dhewe. Ngono lho nggih maksud kula ngoten niku. Wong Jawa biyen iki wong tuwa-tuwa nek ngabari ngoten niku Mang. Iso nyawang ora iso njupuk. Lah ngono lho nggih. Oh artine tangan. Dadi sing keploro kan mripat tok nyawang wong wedok tok, mripat tapi ra iso ngrasakno. Lho ngono lho nggih. Dadi ngoten niku Mang.